Niku mboten mekan nggih. Mike. Mboten. Oh, urip. Nek mboten urip tak uripke mriki. Aku nek trimo nguripno ya injah kok jeo. Vanessa. Kleru wae. Gendho arum cepakan mulya sayati ingkang karya sada pun bungon bungon
terus kadulur saya tansah mesem angguyu dawang manis nyaketan nuli Gando arum cepaka mulya sayahi ingkang ya Atur tiada. Nuwun para kadang pamirsa Sutresna Budaya. Kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Ngaturi sugeng siang. Saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Mijil saking Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Keparenga ing siang menika, keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan serial Syekh Jangkung seri perangan Sultan Agung Tani. Dalang sarta pedapuk ingkang dipun astara Mas Anom Suharyanto, Dewan Sutradara ingkang dipun astara Mas Aji Soko, Asisten Sutradara katindakan Adimas Eko Pranoto, Ewon dene pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi. Saderenge pagelaran kita kawiwitan, keparenga badhe kula aturaken para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Adegan sepisan nggambaraken wonten ing kerajaan Ngerung. Raja Abu Korim ingkang dipun paragani Adimas Abi Rojali
Pakah Jiwan Sepri ingkang dipun paragani Rega Mas Anom Suharyanto. Panglima Harun kawaragani Adimas Eko Pranoto. Ewondene Probaski katindakaken seniman bagus Wahyu Manggolo. Kelir salejipun gambaraken wonten Kasultanan Mataram. Sultan Agung Hanyokrokusumo ing siang menika kawaragani Rega Mas Andi Prasetyo. Patih Ngerangkusumo ingkang dipun paragani Adimas Sabar Sugianto. Sekar Kedaton ing sang menika kawaragani Dimas Tata Wulandari. Ewondene Retno Jinoli ingkang dipun paragani Dimas Diah Maharani. Prajurit katindakaken seniman bagus Wahyu Manggolo. Sariten Sejangkung ing sang menika kawaragani Rega Mas Aji Soko. Sunan Kalijogo ingkang dipun paragani Rega Mas Dedek Wibisono. Adegan salejipun gambaraken wonten ing alas roban. Jem Windukerti ing siang menika kawaragani Bapak Begek Ariwarsito. Jem Kertiwindu ingkang dipun paragani Adimas Kipli Santoso. Kelir salajipun wonten ing Desa Miyono. Sarini ingkang dipun paragani Dimas Meni Widyawati. Ewondene Momok ingkang dipun paragani Adimas Riko Saputra. Rokayati ing sang menika kawaragani Dimas Puput Jarmiati. Momok Hasanaji ingkang dipun paragani Adimas Bagong Sutresno. Ewondene Ulo ing sang menika kawaragani Adimas Penjol Wijoyo. Repat utawi dagelan ingkang badhe lipur manah panjenengan sami. Panjenengan badhe dipun lipur pelawak Wahyu Manggolo ingkang dipun tindakaken Cak Sendor, Adimas Rokim, Cak Sariman sarto Bapak Mogol. Ewondene emban ingkang dipun tindakaken Sicup Arum Somplak, Kabiyantu Sisewak Indah Kalola. Menggah mengaten para kadang pamirsa Sutresna Budaya. Para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Kita sakutra saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo. Namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng ngapirsani ngantos titi paripuranipun pagelaran. Usono sugeng ngapirsani. Nuwun nuwun. Oh
Siwinoto maneman Siwinoto manis kenes racun peketing ceto tansah gandrung-gandrung kapan rino wangi tansah gandrung-gandrung dasar kepara yata gandrung-gandrung dumadine kematuhan tansah gandrung-gandrung kapan rino wangi tansah gandrung-gandrung dasar kepara nyata gandrung-gandrung dumadine kemauan Den prayitna lenggah
mahar. Dawuh tinibalan. Sembahmu tak tompo ora lewat pujo pangestu tampan. Sanget ing pamundi bukin dadosaken kegiatan anggen kula. Ngabdakaken jiwa raga kula tumrap negari wonten ing ngeru. Sekabeng baski kat. Ojo anggap aku mbeda-mbedakake kelawan jeneng sira kabeh. Najan to lungguh murid kusor. Nanging kabeh wis tak anggap keluarga ana ing kerajaan ngeru. Mula sarene panjenenganku durung bisa paring dawuh siji mboko siji dikepenake anggone lungguh sinambi midhangetake apa kang bakal tak rembug ana ing dina pisuwanan iki. Wangsul ndika pakah Johansi. Sang raja paring dawuh. Kados pundi kahanan lan panggesanganipun para kawula wonten kerajaan Ngerum, Pak? Kepareng matur sewu lepat nyuwun pangapunten dalem Sang Raja Abdul Aziz. Inggih. Menawi Sang Baginda Raja mundhut pirsa kawontenan wonten ing kerajaan Rum. Wiwit saking kitha raja mandhap wonten ing Karang Pradesan minggah wonten ing Pargen. Sedaya para kawula sami ngraosaken ayem tentrem. Boten kekirangan sandang sarta papan. Malah kaporo panggesanganing kawula mubra-mubru pindha linabur madu. Pakah Josepi. Nggih menika santi manah kula. Jejering kula dados raja wonten kerajaan Ngerum kula kinten. Tanpa sengkuyungipun sengkut gumberkutipun para kawula wonten kerajaan Ngerum. Langka kerajaan Ngerum saged kuncara. Kejawi saking menika. Nggih. Amit sewu saderengipun nyadong duka ingkang kathah Sang Baginda Raja. Inggih Panggah. Wal saking menika saperangan kawula sami raraosan. Nadyan uripe tentrem, negarane ayem, ibarate wong omah-omah taksih suwung. Ingkang panjenengan kersakaken liripun kados pundi, Pak? Kawula wonten kerajaan Rom ibarate anak. Boten wonten ibu-ibunipun utawi ratu wonten Rom ingkang saged mranata dhateng kawulanipun kejawi namung panjenengan Sang Baginda Raja. Ateges sinaosa wonten bapak menawi boten wonten ibunipun taksih kirang. Ngantepaken sedaya aturipun. Pakah juan sepripun njuk ngersa dalem Sang Baginda Raja. Kula sarujuk nalika kula nampi dawuh saking ngersa dalem supados ngrajane ti swasana wonten ing kerajaan Ngerum. Sekadang kawula panjenengan ngantu-antu benjang menapa panjenengan menika mengku salah satunggal wanita pinangka dados ibu-ibunipun kawula wonten ing kerajaan Ngerum. Mila saking menika monggo panjenengan pirsani piyambak sinaosa panjenengan dipun adhep sedaya kawula panjenengan wonten ing kerajaan Ngerum. Nanging pendhapi agung Ngerum kados dening glagah rerayungan sedaya kala kabeta awet kumplangipun dampar kaprameswaring Sang Baginda Raja. Pakah Johan Sepin lan jeneng sira Panglima. Nggih. Sang Baginda Raja. Lamun to bab kumplanging dampar ratu wonten kerajaan Ngerum. Nggih. Nggih awet sedaya kala ingkang kula gatosaken namung kamulyaning sedaya kawula wonten kerajaan Ngerum. Menawi to bab wanita manah kula tasih sepeng pakah Johan Sepin. Duh Sang Baginda Raja, menapa ginanipun ketunggon bondo donya lan pangkat derajat tanpa sesarengan kalian wanodya ingkang saged dipun ajak tetimbangan. Pakah Johan Sepin. Kula kinten panjenengan
dados pakah wonten kerajaan ngerum menika sampun dangu sanget. Nggih. Kula kinten ugi nggadahi wawasan bab wanita ingkang pas lan trep. Kula nggahaken minangka ratu wonten kerajaan ngerum. Sang Baginda Raja ampun kuwatos. Perkawis wanita kula ampun utusan kalian Panglima Suhud sing kulina nglumpukke wedokan. Dadi wedokan sak Asia Tenggara pun dikelumpukke gambare. Napa menika leres? Lho pripun? Malam pun dicetak didadoske buku wonten album. Lajeng serak nata rasane manah kula kepengin mangertos gegambaranipun wanita saindenge kerajaan ngerum. Oh, ngaten. Kepareng kula badhe mundhut albumipun. Kados mekaten, Pak. Panglima Harun. Inggih Sang Baginda. Lamun to ing kene nggonku milih salah sawijine wanita. Ora condong. Sang Baginda Raja, wah walek. Malah sikile manggon dhuwur. Niki putri saking negara Cina. Saking negara Kulite putih, mripate sipit, rambute lurus, ning pawakane rada cendhek, irunge nggih pesek. Niki pancen ayu suwistya ing warna nanging emanipun bakal emane kados pundi? menawi to kula gagas dedek yatipun menawi lenggah dajar kalian kula menika kok kirang timbang. Kula pilihake malih. Kasih wonten. Nah, niki putri saking India. Saking Awakane jenjang gedhe dhuwur, irunge bangir, mripate blalak-blalak, kulite nyawa mateng. Neng sing kula senengi siji, menapa Pak? udele ketok niki. Oh, Pakah Juan Sepi. pripun? Kula menika minangka raja wonten kerajaan Ngerum. Menapa pantes ing mangkenipun wanita? Lho, kok dadak udele diler-ler dados ratu wonten kerajaan Ngerum. Lagian pas to, Pak? Dados boten patut nggih. Boten patut. Menapa menika ingkang langkung patut? Oh, niki saking Rusia. Kulite putih, rambute pirang, irunge mbangir, nganggone mung behat tok kalih sempak. Niki sing apik. Sansaya ngwatosaken kamangka kerajaan Ngerum menika kathah priya-priya ingkang sami seneng dodolanan wanita utamane Panglima Suhotoro wau. Kula ngwatosaken, Pak. Dados boten matuk niki. Boten batuk. Wah niki. Wah niki. Niki putri saking tanah Jawa. Gedhe dhuwur, nganggo gelung, nganggo kebaya jarik, batik, katon besus. Katone kalem sanget. Niki kalem nak kalih tiyang sanes, ning nak kalih Senopati Suhud kudu tukaran mawon. Apa nggih? Nggih. Adat lupiyane pawakan wanita kados pekaten menika sarwa manut, Pak. Ha iki sok kala manut, nggih sok kala mangsa nggih mancal niki. Sofi, Menawi kula waspada akan ditepiaken pasuryanipun menika condong. Menika saking negari pundi lan sinten dados asmanipun? niki saking Mataram, Sekar Kedaton naminipun. Sekar Kedaton saking Maka Basmin Kados pundi Sang Baginda? sampun panjenengan buka isine gegarambaran wanita. Nggih. Kula saged nentokaken menawi to wanita ingkang condong lan pas minangka ratu wonten kerajaan Rom inggih menika Sekar Kedaton. Nggih. Mila kanthi menika bakah menawi boten kawratan monggo panjenengan lumarap wonten ing Ratu Mataram ngelamaraken kula kalian Sekar Kedaton. Lho mangke rumiyin. Nek wong
Jawa mestani siji desa, siji cara, siji negara, siji tatanan. Menawi wonten kerajaan Ngerum, wong lanang ajeng seneng wong wadon, niku kedah dipun lamar. Wong tuane loro karo nothok korine nginang jambe suruhe. Limrahipun kados pekaten. Nanging nek teng Jawa mboten. Lajeng tata caranipun tiyang Jawa kados pundi, Pak? Menawi teng Jawa kok ana wong lanang seneng bocah wadok kok dilamar, ditembung niku dikira mantu sing jireh. Kudune dipun colong. Dicolong. Nggih. Panglima Harun. Kula kok mboten sarujuk. Kalian menapa ingkang dados aturipun Pakah Juan Sepuh. Teng pundi papan ingkang nami nyolong menika tumindak angkara, tumindak dusta. Teng negari pundi kemawon ingkang nami nyolong manggenipun menawi kadenangan tartamtu nampi pidana. Tan bentenipun wonten ing Mataram napa dereng teng Ngerum menika Sang Baginda Raja. Nuwun sewu Sang Baginda. Pakah Juan Sepuh. Menika rak sak lebetipun negari benten kalian tiang manca negara arep ngerabi wong manca negara. Tuladane wong Ngerum ajeng ngerabi wong Jawa. Niki nek kersa nyolong dikondangke sedaya tiang Jawa ngundhahe kae lho wong Ngerum. Yen ngono anak wadon tak entuke wong Ngerum merga wonge kendel-kendel. Ngoten. Menawi kados ngaten lho nggih. Mboten dados menapa-menapa. Nanging ingkang badhe nyolong sekar kedaton namung kula. Panjenengan lenggah jegang wonten Datulaya, mila sampun kula nyuwun pamit badhe lumarek wonten ing tanah Jawi, wonten ing Mataram. Lho pripun? Sing arep rabi kowe apa Sang Baginda Raja? Nggih Sang Baginda Raja. Lah nek kowe sing nyolong, mengko dadine kleru. Lho, Sebab apa? Sing nyolong kowe mengko sing disenengi sekar kedaton kowe. Aja-aja kowe melek. Babar pisan mboten kados ngaten. Jalaran menapa? Kula nguwatosaken kalian kawilujenganipun Sang Baginda Raja Abu Korim Sang Pakah. Menawi mangkenipun wonten menapa menapane wonten ing tanah seberang, sinten ingkang kecalan menawi mangkenipun Sang Baginda Raja nemahi praloya. Cukup. Pakah Juan lan sira. Sang Baginda Raja Panguwasa tunggal ana ing kerajaan Ngerum panjenengan. Nggih. Ing kene aku nemtokake lamun to aku dhewe sing bakal jumangkah ana ing Mataram. Milo ganti menika Pakah Sang Baginda Raja. sak leker gentonge kerajaan Ngerum kula pasrahaken kaliyan panjenengan. Sendika ngestakaken dawuh. Panglima Harun, Nggih. jeneng sira salah sawijining panglima. Bab katentreman iki dadi tanggung jawab. Ngestakaken dawuh. Harun. Pun Panglima suwun. Simpen buku gambar cah wedok-wedok iki. Nyatane luwih dipercaya aku katimbang kowe. Sak leker gentonge kerajaan Ngerum dipasrahke aku. Ateges iki dina aku sing jumeneng raja ana ing kerajaan Ngerum. Pun sewu. Kenging menapa panjenengan cumantaka Sang Pakah Juan Sepuh. Panjenengan namung dipun pasrahi wonten ing kerajaan Ngerum nanging panjenengan ginakaken kalogangan. Sampun wani nglenggahi Datulaya wonten ing kerajaan Ngerum. Cetha menawi sedaya kula panjenengan rantam. Menawi Sang Raja Abu Korim jumangkah pribadi wonten ing tanah seberang. Lancip pangretan. Pancen gak sengaja. Wis suwe aku pengen dadi raja ana kerajaan Ngerum. Kanthi cara iki. Suwe mijet kowe ngranti aku sing bakal kuwasa ana kerajaan Ngerum. Sapa sing ora sarjo? Kena minggat nampa Aku ora sarujuk namun kowe.
yen aku mateni kowe tanpa guna. Mergo kowe nyimpen wewadi ana ing kerajaan Rom kanthi kuwi Baski lebokke bakun jalan. Apa kowe?